Oh, ngilaheng. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang Semang. Semar kok Semang. Ulun ingkang rayi jagad giri pratingga kakang. Wah, nek Bagong mesti konangan. Kakang, kakang Semar, pukulun aroda wonten pundi. Eh, neng burimu. Wela, pukulun aroda. Punapi di? Punapi piye maksudnya? Iki sing kisruh nang kene iki. Bagong ra iso basa dewa, Reng. Adi guru, Kakang Narada kados pundi? Dinten samangke panjenengan sampun dados iwang pikulun Manikmaya. Kasinggihan Kakang Narada, Kakang Narada karo sapa jenengmu jenenge? Kanika Putra, Kanika Putra. Kakang Narada sidik apa? Sidik pangudal-udal. Kakang Rada wonten ing Sidin pangudal-udal. Sidik pangudal-udal Kakang Rada. Iye. Ya Madipati. Wonten dawuh Pukulun. Kulun nyuwun tulung ya Madipati, esuk iki nganglango jagat ana ing dusun Ngombel. Iye. Neng kono ana wayangan ya Madipati. Titi periksanen nek ana penabuh sing merem mripate jabuten nyawane ya. Iye ngestoaken dawuh. Eh Bathara Guru kok omongane dileweran. Panjenengan dados pundi? Kakang, Kakang Rata, ulun dawuh kelawan jeneng kita. Iye. Apa to sebabe kita ulun dawuh iki, Kakang? Amargi punapi ulun. Mboya kita Dewang Sukmana Madinuruwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Paman. Paman Mloso Senar sawetawis lenggah madaning datur ya negari Ngastina mugi kasek cakno anggen jenganti kulenggah Paman Patih Harya Sengkuni kawula ana nuning ginggir anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi ing kepatihan namung dening lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi ing Plasa Jenar kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun kula tampiyakan ya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengganti kula lenggah Paman Plasa Jenar kawula ana nuning ginggir anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan dinten sak mangke menika nggir merobot ini Bapak Durna sawetawis lenggah madaning Datuloyo katuran Karaharjan rawu jengandika Bapak ing Sukalima gandak bleguduk sumanu gembel sumarante hawela kula nuwun ing nggir tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sawanipun ing Bapak ing Sukalima manggya widodane sekala sawan kula napa kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapak kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana kula tampiyakan ya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Bapak Merbahan Durna kula nak nan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapak ing Sukalima nggir menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu Karna ing Awangga kawula nok nuning nggih yai sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Ngraka ing Awangga namun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Ngastina kula tampi akarya bombong manahipun ingkang rayi ing Ngastina amawahana kasantosaning lahir batos kula mboten langkung kasekecak manggen jengandi kula lenggah kawula nok ngestu padha dhawuh paduka Yai Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nunggresi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho iki diweci sampun mboten kirang mriki pisuwanipun ingkang abdi pun Kartomarmo namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapawada paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tampanana lan mratakno mring sagung kadhang ingsun kang padha gantung sibo
lan aja nganyo ning padha saur manuk jeneng Manirana Tiyang Babarake wigati ning pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu Semban kula. Paman Harya Sengkuni, kula wonten dawuh nggir, bawa turuna. Kula wonten timbalan nggir. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun inggih putra Tadah Wadana, bawa turuna. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika madyaning datur ya negari Ngastina. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben pendak dinten dipun wontenaken. Namung dinten samangke kula nglembahaken sangganing para sepuh badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersanipun para pinisepuh wontening Datuloyo. Namung boten lega raosing manah kula menawi dereng wonten yosing pangandika waduka para sepuh keplak karengo anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina Bundur Yudana. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan inggih namung maduka ingkang menang paring panggesangan dhateng bapa ing kepatihan. Jernyatanipun maduka menika sesembahan kula mila sampun ngantos ing katimbalan ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri ingkang bapa mboten nedya selak. Tertentu mastuti dawuh paduka anak Prabu Ngastina ing mekaten daya-daya kula cemadeng dawuh nggir wonten wigatos menapa dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh mongko menika sanes dinten pasewakan agung kepareng hamba barono ingkang sejati nggir semanten kuwi ingkang bapa ing Sukalima nggir sasampunipun ingkang bapa nampi dawuh paduka anak Prabu Ngastina daya-daya dinten riklenggan sak mangke kula gelak lampah kula daya-daya prapting wonten negari Ngastina ing pengajap mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Kepareng mambabarana ingkang bapa ing Sukalima, kula nedya nganglungaken jangga, nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Yayi, sampun ngantos wonten sangga runggih wonten penggali paduka, tumuntun sak mangke kula aturi paring dawuh. Wonten menapa? Menapa sing kintenipun negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rempon? Menapa wonten satunggaling nalindra ingkang badhe anjudhak kawibawan paduka Yayi Prabu? Kepareng mambabaran ingkang raka ing Awangga, kula nedya nganglungaken jangga midhanget sabda tama paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Paman Harya Sengkuni. Wonten timbalan nggir, bawa turuna. Wonten dawuh nggir. Mugi antados ning kawuningan madyaning paheman datu ya negari Ngastina. Titik kelenggan samangke kula badhe ngrembak kalih perkawis ingkang dumados wonten negari Ngastina. Mugi kepareng mambabarana dhateng abdi kematian nggih anak Prabu ingkang sepisan. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula nglangkungi dhateng wasisaning para sepuh. Mugi andadosna ing kawuningan sabta ari ingkang kepengker kula nampi rawuhipun inggih menika sinuwun Prabu Manik Maninten. Ingkang pengin sanget sambet memitran dhateng ingkang putra ing Ngastina Bundur Yudana ngemuti bilih benjang para Kurawa menika badhe napaki perang ageng Bratayuda mila awon menapa menawi kula tansah nampi satunggiling nalindra supados sak mangke saged sambet memitran kalian Bundur Yudana. Ingkang mekaten saya wuwuh kekiyatanipun para Kurawa anggenipun badhe napaki perang ageng angka kalih mboten sanes kejawi namung anggen kula sampun nampi nawala. Wontene nawala menika kula wau mboten sanes saking anak kula ing Drepsila genipun Wisanggeni. Surasane nawala cetha bilih Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina menika mboten ketang namung sepalih tegesipun namung sak sigar semangka. Ngemuti dhateng pun Wisanggeni. Nadyan menika lare wingi sonten parandene sedaya menika sampun wulinga jagat menika ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun anak kula pun Wisanggeni. Bilih lari ingkang dugal kewarisan monggo kasunengan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung sampun marambah makaping-kaping Wisanggeni menika damel geger negari Ngastina mboten wonten ingkang monggo pulya mengsah dhateng anak kula pun Wisanggeni. Monggo dinten samangke piyambakipun hangucik keprabune Ngastina bawan
Ewohoyo rao sing manah kulo angin kulo badhe paring pangandikan kalian anak kulo pun pisang geni upamyo negari meriko kulo paring akan dateng pun pisang geni boten ketang namung sak sigar semongko tanbandi mangke kulo sak kurowo badhe mapan wontering pundi tartentu boten cekap negari ngestino ingkang sepalih meriko kinaryo cumondok kadang-kadang kulo pulo soto kurowo ingkang ngongko kali kados menapa surakipun tiyang ingkang boten demen kaliyan Duryudana kaya ngapa para kawula nggone ngrasani marang Ratu Ngastina ing ngatasé negara dijaluk dening wong liya kula paringaken kanthi ikhlasing manah kula sinengguh kula menika nalindur ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula sinengguh kula menika satunggiling nalindur ingkang boten saged nyepengi dhateng kanalindran kula tegesipun boten saged mbudidaya supados negari menika tetep wetah dados tunggal kados mekaten menika mila kula nyuwun iga pertikelipun para sepuh kados pun yangen kula badhe paring wangsulan kelawan pun wisanggeni sabab lare menika sampun matur dhateng yang putra ing Ngastina menawi negari menika dipun kekai piyambakipun boten badhe wangwang nyawang senopati negari Ngastina soko negari mereka dipun rebat sarono bondo yudo paman paman loso jenar mugi keparungu paring ke padang datang manahipun Duryudana paman Haryo Sengkuni aduh nyawa-nyawa jimat kulengger nembe mireng pangandika paduka kemawon sampun mengkorok gitok kula liripun kata sundi ngemuti datang menopeng sampun paduka dawuhaken leres bile pisang geni menika kula nuwun sewu miturut pitanganipun ing bapa ing kepatihan lancur-lancur pendowo anak-anak pendowo ingkang bebayani piyambak menika namung atmajanipun Janaka inggih menika pun wisanggeni angka kalih atmajanipun Raden Werkudara inggih menika pun Antasena monggo sak pangertosan kula nglungger menawi wisanggeni wonten negari Ngastina tartemtu Antasena mboten badhe kantun mergi putra-putra Pandhawa menika sampun cinadang gadahi judu piyambak-piyambak menawi Abimanyu menika kalian Gatotkaca menawi Rawan menika kalian Antarja menawi Wisanggeni menika kalian Antasena menika mboten saged dipun pisahaken menawi ngantos mangke swanipun Wisanggeni menika sareng kalian ingkang kadangipun sepuh inggih menika Antasena adhik kula nuwun sewu nggir kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina saenipun kados pundi saenipun tata-tata pindah saking Ngastina kemawon ngaten menawipun paman Haryo Sengkuni inggih amargi kula sampun mboten saged matur tobi latri nyuwun priksa dhateng Kakang Penemban Durna condong menapa mboten kalian aturipun ingkang bapa ing kepatihan bapa Durna wonten dawuh ger kados pundi munggah mangkipun bapa ing Soko Lima babagan perkawis menika sampun ngantos negari Ngastina menika wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar atmajanipun Pandhawa inggih menika pun wisanggeni. Oh, gandhek mlekuduk swaru kembel sumarante sumarante. Kula nuwun sewu, Nger. Sakdigdaya digdayanipun titah menika tertentu wonten keringkianipun. Sak unggul-ungguling titah wonten ing adi atapada menika tertentu wonten keringkianipun. Nadyan wisanggeni menika lare wingi sonten nang kasinungan kasekte linangkung bebasan titah mendhat jero menter. Nanging tumrap kula mboten wonten titah ingkang gumpular wonten jagat menika ingkang mboten gadahi keringkian. Saapik-apike wong mesti ana alane, saolo-olane alaning manungsa mesti ana apike. Menika salukanipun para sepuh, menika tetembunganipun para nimpuna lan para ulah agama ngaten menika. Dadi saapik-apike wong ana alane, mesti ana alane, saolo-olane manungsa ana apike. Wis kinudrat marang panguasaning dat kamurweng dat, Dik. Nek ngono wisanggeni kae ampuh, saampu-ampuhe wong mesti ana keringkiane. Mesti ana. Dadi lega penggalih anak Prabu Ngastina Kakang Prembantuna. Nek ngono sampeyan mangendika sisan keringkiane wisanggeni niku teng pundi? Bodhono. Wonten dawuh. Keringkianipun anak kula wisanggeni menika wonten pundi? Menawi saking petangan kula keringkianipun wisanggeni menika mboten wonten, nggih. Anggriyen ta? Sampeyan niku wong tuwa kok nek omong kok blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nuwun sewu. Didangu keringkiane enten pundi kok sampeyan iso ngaturke malah paring pangandikan nek keringkiane Wisanggeni ora ana. Oh, nuwun sewu nggih Dik Patih.
napa sing mangan dikake niku kula condong. Kula melu nggaris ngandhapi. Napa niku? Menggaris bawahi. Oh. Niku nek jarane sakniki menggaris ngandhapi pangendika paduka Bliwi Sanggeni menika mboten gadahi kringgian. Wis Sanggeni menika nuwun sewu, lare wiji sejati lho, Nger. Wiji sejati kasinggihan. Dasaripun Wis Sanggeni menika anggenipun lair sampun dipun sia-sia dening para Jawata. Lairipun Wis Sanggeni menika mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Lare babaran kayangan mila mboten nama maneh menawi Sanggeni menika kasinungan kasekten ingkang langkung dhateng sak pepadhanipun titah. Tur dasare Wis Sanggeni menika winong wong dening dewanipun. Malah kaloka sumebar warata saindenging jagat wonten pundi Wis Sanggeni inggih mriku lenggah sangasih prana inggih Sang Hyang Bathara Wenang. Mila Wis Sanggeni menika dipun paringi keluwihan inggih menika dipun parengaken dugal kewarisan kalian sinten-sinten mboten ate basa nilar dateng unggah-ungguh nilar dateng tata krami nanging menika dados kekasih ing dewa. Mila menawi gegoh dateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima menawi Wis Sanggeni sampun atur nawala dateng patuk anak Prabu nuwun sewu nggih Nger. Kinarya nambak jumawaing korban pinten-pinten ingkang badhe tumanduk wonten negari Ngastina. Kawula ingkang boten ngertos kenthang kimpun kelakon pojok plereting kahanan badhe kasemyok ing ngaradan amargi pengamuhipun Wis Sanggeni dinten samangke paduka kedah bawa laksana maringaken negari menika dateng panguwasipun Wis Sanggeni boten kita namung sak sigar semangka. Menika langkung prayogi Nger, langkung prayogi amargi menawi mangke paduka cukeng angekai negari Ngastina tanwande Wis Sanggeni sak mangke tetulu badhe ngamuk. Pangamuk ing Wis Sanggeni menika mboten wonten ingkang saged anandingi ingkang sak babak sak traju kalian keluwihan Wis Sanggeni. Nggih. Menika nggih. Menawi ingkang nyuwun menika Abimanyu Gatotkaca lan sanes-sanesipun anak Pandhawa. Oh, kula wani tanggel. Kula ingkang dipun ajakaken wonten ing pabaratan. Nuwun sewu. Niki malah sampeyan ngetokke karo kringgian sampeyan. Ngetokke pripun, Dipati? Nek ngono sampeyan wedi karo Wis Sanggeni. Monggo sampeyan iku gurune wong perang, gurune wong olah guna kasantikan. Begawan Durna menika kondange ora kok kondang pendhita ingkang duwe ngelmu babakan kelantipan panggraita utawa ngelmu werda. Ning Begawan Durna menika kondangipun pendhita ingkang pinter utawa ingkang sekti mandraguna. Panjenengan gurune wong olah kaprajuritan kok nganti wedi karo Wis Sanggeni. Diaran ana wedi kula mboten napa-napa. Mboten isin. Mboten. Sampeyan piyai sepuh lho. Lho, niki kula mawi dasar kasunyatan kok Dipati. Mawi dasar kasunyatan. Nek nganti kula wani karo Wis Sanggeni, ya embane kaya dene iwak kecemplung wuwu, sulung mlebu ngeni, mboten ajeng kula iso urip, mesti bakal tekaning pati. Mati muspra ora ana gunane. Monggo kula cinadang benjang menika kula saged labuh labet dhateng anak Prabu Ngastina. Inggih menika sarana kula madeg Senopati wonten ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Napa Durna kon mati mruput, nggih. Mungsa Wis Sanggeni bayi wingi sore banger bacen asmaning Begawan Durna. Upama mungsa kula menika sak traju sak bobot, padha-padha pendhita, padha-padha wong sing didaya kaya Begawan Durna. Mati kula ora mati muspra, ning mati satriya. Neng bareng mungso bayi wingi sore kok kula kalah, kula nganti tekaning pati. Oh, mboten ajeng dieling-eling karo anak putu. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng saenipun kados pundi? Saenipun negari dipun maringaken. Nuwun sewu. Nek cara kula kok maringke praja menika kok saru. Ngastina menika sampun manunggal ketunggalan dados tunggal. Negari Ngastina menika wiyaripun nggih semanten menika. Mboten kenging dipun prail-prail. Angga kalih napa mboten isin ing atasipun anak Prabu Ngastina menika sampun saga dados nalindra dijaluk karo bayi wingi sore sing jeneng Wis Sanggeni kok negara diwenehke menika pangudara raosipun para kawula do ngrasani kalih anak Prabu Ngastina yen to Ratu Ngastina ki nuwun sewu jireh getih wedi mati miris satemah maras sebab bakal nyumurupi muncrating marus ketitik namung dipun gegiro dateng lari wingi sonten kemawon panjenenganipun anglilakaken praja menika sepalih dateng pun Wis Sanggeni menika menawi cara kula saru dinulu lho saru dinulu Kakang Prabu Karno wonten timbalan Yayi menggah pemanggihipun Kakang Prabu Karno Basukarno ing ngawungku kados undi nuwun mapunten menawi bab perkawis menika kula badhe munjuk atur jumbuh kalian manah kula nggih penggalih paduka kados undi Yayi Gandeng nyuwun menika pun Wis Sanggeni jernyatanipun Wis Sanggeni menika kalebet anak kula piyambak.
dipun menapak-menapakno menika tasih turasipun para Sata Kurawa. Jalaran Kurawa lan Pandhawa menika tasih sederek. Ewadene sak mangke menawi langkung prayogi wis anggen dipun emotaken, menawi wis anggen boten saged dipun emotaken, sak mangke mangsa borong Paduka Yai Prabu menapa inggih negari menika dadi badhe dipun kekai. Menawi dipun kekai kula ingkang sagah dipun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagah aben ajeng kalian pun wisanggeni. Mboten-botenipun kula badhe kawon kalian pun wisanggeni jer nyatanipun namung bayi wingi sonten. Kula ingkang sagah mbeta bandhanipun inggih menika majanipun Arjuna ingkang nami pun wisanggeni menika. Yai Prabu, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih mekaten radi jemeplong raos sing manah kula. Yai, Kakang Prabu manik maninten kados pundi? Yang dikeparangake Yai Prabu Ngestina nampa ature rakamu ing awu langit para paduka. Upama ta nayaka pirisepuh negara Ngestina ora ana kang wani ngadepi Wisanggeni, babar pisan aku tak tepungan karo Wisanggeni kaya ngapa ta bocahe lan kaya ngapa dedhep yadheke sepira jero cetheke kasektene bakal tak ukur dening Prabu manik maninten. Yai Ngestina, didhumadyaning pasewaken negari Ngestina. Nalika semanten samya midhangetaken panjenenganipun para sepuh ing ngajeneng lenggah madaning Datuloyo. Para ndring mangke katingal bingung bingleng kenganglangan penggaling Sang Nata ing Astina Prabu Duryudana. Wilun jegrek nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga lah menika ta warnane nalindra Astina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare manganten wardu jarang wangeca nang durung abang idra-dra manding dasaring mertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muriyo seban pun amuk apa ta kang dadi darunane. Ora ana macan metu saka rangkeng gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun satring drep sila geni Bambang Wisanggeni ingkang nganti ngroko ing randu Gumbala Bambang Antasena. Miyak kang samya sumaya dadosaken kaget kang samya mlati kanca piyak piyak ana daya minggir dalu dalan minggir. Jagat Dewa Bathara paman wonten dawuh nggih. Pancen bocah ora kena dirasani. Nembe kemawon kula raosi wonten salebeting batos. Menika mboten pangling Wisanggeni. Leres ngendikanipun Paman Harya sareng kaliyan Antasena. Sowan wonten negari Ngestina paman. Monggo cekat-ceket pados kontrakan mawon nggih. Liripun kados pundi? Kula sumurup kali anak kula kekalih menika kok wayah kula menika sajake kaya saya tratapan ati kula. Inggih, dipun dangu kemawon nggih mbok menawi wonten pangandika sanes saking Paduka miwah atur ingkang benten saking pun Wisanggeni paman lenggah prayogi. Inggih. Anak lanang handindita bocah mursid iso mikul dulur mendem jero karo wong tuwa. Aja mung kandhek ning pangudang kababaro dadi pakarti Wisanggeni. Padurarja sak prapta mungkir atmajaku bocah bagus. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala praptaku ya wa. Aku ngaturke sembah bektiku konjo. Ndak tampa ora liwat pangestu newakmu Ngestina Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena Padurarja sak praptamu. Pangestune Pakdhe slamet. Niring sambi kula praptaku aku ngaturke bektiku katur ya Pak Di. Antasena tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana tak gegem dadiake jimat. Ngger wayah Mas Katuran Karaharjan. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti marang kersaning Simbah Patih ya, Mbah. Kula tampi dawuh sami-sami ngger Antasena wilujeng ngger. Slamet, Mbah. Kok ndelik nang kono ngopo? Mboten apa-apa wong nggih papane nggih rupak. Wonten mriki kemawon. Ya wis, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Kula tampi dawuh sami-sami. Ah, putuku ngger, putuku wong jentara. Putuku wong sekti, putuku wong bagus. Wisanggeni kowe padha rajo sapraptamu ya, Ngger. Simbah Soko Lima. Heeh, aku Mbah Kakung. Mbahmu Soko Lima. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh, tak tampa, Ngger. Cah bagus pengestune Simbah Tampanana ya, Li, ya Nang. Ndak gegem dadake jimat. Prayogakno nggonmu sowan ngesane anak Prabu Duryudana. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Antasena kowe slamet, Ngger, cah bagus. Pangestune Simbah Duran, Durna. Simbah Durna wilujeng bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah Tampanana ya, Ngger. Tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulungguh? Ya wis ora kurang kepenak.
Mbah Putri ora melu apa? Ora, ora sasang krembug Mbah Putri barang. Oh, wis ora tau melu nang ndi-ndi. Cacahke Kalonjana wis nang omah jenak. Ya kala mangsa sok dijak mesake tukoke ondrok. Kaleke papat ki tukoke ondrok. Ayo mbok menawar dijak nang ndi-ndi wong sing jeneng wong iki resepsi aduh kae mesti garwane dijak. Ya meng aku sok ngrasani si Mbah Durna kae nek ana pahargyan gedhe kok Mbah Putri ora tau dijak. Antasena? Piye? Nek kowe diem piye ta? Ya ora apa-apa. Ora sang rembug Mbah Putri. Oh iya, iya. Pareyo gak nang nggonmu lungguh. Wis ora kurang kepenak. Wis anggeni Raharjo. Si wong awangga slamet teng aku wo. Aku ngaturke bekti katur ya wo. Ya tak tampa nggir cah bagus. Antasena slamet. Pangestune Pak Di Ngawangga wilujeng bektiku katur ya Pak Di. Tak gegem sarta tak tampa pangestuku tampan ana. Ya tak gegem dadiake jimat bisa ngeni. Ana apa wo? Sumengko nggonmu sowan. Ana ing ngarsane awakmu ngestina. Ana wigati apa? Moro kagem maturuh marang awakmu ngestina. Yen pancen aku bisa menehi sarta peparing kelawan sira kulup atmajaku bocah bagus. Apa yen dadi panjalukmu, wakmu Astina bakal ngudaneni. Yen mengkono jumbuh karo Nawala ingkang wis diaturake. Aku tak takon karo si wong Astina. Yo arep takon apa? Si wong Astina wis nampa Nawala. Wis. Wis mbok surasa isine Nawala. Yo pancen wis tak surasa. Lah, tekaku ning papan kene iki Sewanana negara Ngastina kuwi mung kepengin nampa pangandikaning Siwa Ngastina. Munggo pangandikamu kepiye? Wangsulaning Siwa Ngastina kepiye? Ngastina iki tak jaluk separo. Yen tak jaluk separo ora entuk, sisan gawe malah utuh. Pripun paman? Amangga dipun sekecakaken. Kula sampun kentek anakal kok nggir menawi pinanggih kalian lari kalih menika. Aku bakal mene wangsulan nanging aku kudu ngerteni dasarmu apa kowe njaluk negara Ngastina. Dasarku ngene. Sing jeneng anak kuwi bisane mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, bisane njunjung derajate wong tuwa kuwi ora kok perkara anak mau iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, menehi bondo donya kelawan wong tuwa kuwi ora. Nanging tumrape ngujaring para kaki-kaki nyebutake swarganing wong tuwa kuwi gumantung ana ing tingkah lakune anak, ya tata kramane, ya unggah ungguhe. Mongko putra-putra Pandhawa kuwi sing ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso unggah-ungguh ming aku karo Kakang Antasena. Selagine Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan sak piturute kabeh iso tata krama njumbuhake netepi kelawan tembung yen to bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lah, mula aku banjur krasa. Saksuwene aku dadi anak Pandhawa ki aku ora iso gawe kasuwarganing wong tuwa, aku ora iso gawe pemareming wong tuwa mergo salah bawaku ing sarwa kuciwa iki. Mula banjur aku duwe petungan, aku kudu bisa misungsungake sewiji-wiji konjuk ngersaning para Pandhawa. Supaya dadi pemareming para Pandhawa ngelingi yen aku kuwi anak sing ora ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Yo. Mula banjur aku duwe krentek jaluk negara iki separo sejatine ya ming bakal tak pisungsungake marang para Pandhawa, bakal tak aturake marang para Pandhawa. Mula yen Siwa Ngastina maring akang ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan, dene Siwa Ngastina nggondheli cukeng negara Ngastina ora tok paringake marang Wisanggeni, aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Nek kira-kira Ngastina ora diwenehke marang Wisanggeni, Kakang Antasena wis ago dadi jagoku sing arep ngobrak-abrik negara Ngastina. Ngono to Kakang? Oh, bener. Wis saiki mung kari ngenteni pengendhari Siwa Ngastina. Mbok paringake apa ora? Cekak aos wae aku nek rembugan dawa-dawa iki ora tau iso. Apa perlune? Ya to Kakang? Ha iya. Wis ngono wae nek Siwa Ngastina menehke matur nuwun, nek ora kon jaga jagang sing jero benteng sing kandel. Kowe ngiyup nang ngisor wit. Aja nganti kepanasan ngaso perkara Senopati, Senopati Ngastina, aku sing arep bondo tangane ngrincung sikile. Paman, wonten dawuh. Kula aturi paring pangandikan. Mboten, Ger. Sariawan kula kumat.
Mboten kenging menapa menapa kok kumat. Duka niki sajake kirang vitamin X. Inggih, bodono kados pundi? Oh, nyuwun pangapunten kula mboten saged matur, Nger. Kula semanggaken. Ayo Gage. Si wong Astina maringa dawuh, nek nganti ora mbok paringake, wis ora usah dadak mikir apa-apa. Aku arep ngrebut negara Astina kuwi kanthi sarana peperangan. Nadan aku wong wingi sore aku wing bayi saumpamane nek aku ora bakal wegah mungsuh Senopati, Senopati Ngastina ingkang sepuh-sepuh iki. Nek nganti aku karo Kakang Antasena kalah, lah trimo kukut jagatku. Bener. Kalah dini sekolahke dhuwur karo wong tuwa nek nganti kalah karo wong gerang-gerang iki isin aku atone. Iya. Wis ngono wae wis ceket-ceket. Pot ditungi wae nek ditungi ping 10. Si wong Ngastina ora paring pangandikan, aku tak langsung ngamuk wae. Kosek. Aja ngawur. Antasena aja njur sakarmu dhewe. Kok njur areng langsung ngamuk. Iki nang kraton ora nang alun-alun tak kandhani. Wis ngono wae. Klebu sing ngomong iki nek kira-kira nggondeli Ngastina wae jejekane iki. Sing ngomong sing endi? Iki mau sing lagi entas iki mau. Si wong Ngastina wae dudu. Eyang Patih dudu. Oh, Eyang Durna. Heeh. Tak jejekane. Aku ora melu-melu Antasena. Ngastina arep tak jaluk ya sakaremu, ora ya sakaremu. Oh, nek perkara siji ki aku ora melu-melu. Bisa geni. Piye? Aku durung iso menehi wangsulan. Ngene wae, yen Siwa ora iso menehi wangsulan, tegese tak anggap Siwa cukeng ngukuhi negara Ngastina. Yen ngono, nuwun sewu. Kepeksa Ngastina tak gawe karang abang supaya aku bisa ngukup negara Ngastina sak isine. Siwa Ngastina. Yayi Ngastina, Kakang Prabu Manik manintun wonten dawuh. Apa iki ngaran Wisanggeni? Inggih menika lari Atmajanipun Arjuna. Ingkang namipun Wisanggeni. Lah dalah ya jagat Dewa Batur ya jagat Mangestungkara. Wisanggeni, lho iki sapa? Ditepungake wae iki kadange Werda Nalindra Ngastina nalindra ngawu langit Prabu Manik manintun. Lah dalah. Lah mula kok tak aturi paring pangandikan ora ndang paring pangandikan iki jebul. Ngenteni jagone to Kakang Antasena piye iki eneng jago saka negara Ngastina jenenge Prabu Manik Maninten Rasawadi arep nggawa jago pirang-pirang watur nek isih didukung karo Kakang Mulanang Antasena ora sah giloni. Iya Kakang Antasena sing prayitna ngati-ati Insinyur Wisanggeni. Iya Dokter Andes Antasena. Le lulus ki dek kapan padha nganggo titel dhewe-dhewe iki lho. Kowe Prabu Manik Maninten dasar keporo nyoto wigatine apa? Aku ingin bakal dadi wakiling wong Ngastina. Aku ingin bakal dadi wakiling Yai Prabu Duryudana menehi wangsulan kelawan Wisanggeni. Kowe ora ngerti. Kowe iki wong cubluk ning keminter. Kowe iki wong bodho nanging semune nyandang cara dene wong pinter. Lire piye kowe kandha kaya mengkono? Sak ngertiku nadyan aku wong bengkanane tegese aku wong jaban rangkah ning aku ngerti yen to Ngastina iki besok baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi perange Kurawa lan Pandhawa. Mula Ngastina iki iso dirembuk ya mung dirembuk wong Pandhawa lan wong Kurawa. Liyane wong Pandhawa 5 karo wong Kurawa 100 ora kena melu-melu rembukan perkara iki. Mula kowe wong kono-kono kowe dudu wong Pandhawa kok melu rembugan iki. Wah, lah kowe iki sing nyandang pinter ning sejatine kowe Ratu Bento tak kandhani. Lho, lire piye kowe kaya ngono? Lho kowe iki ora ngerti sejatine kok. Yen kowe ngunekke Wisanggeni kuwi wong kono, Wisanggeni kuwi wong bengkanane, Wisanggeni kuwi wong liya. Salah. Wisanggeni kuwi wong Pandhawa. Aku kuwi duwe turun getih wong Pandhawa mergo aku anake Bapak Janaka. Ngono? Aku anake Bapak Janaka. Dadi aku menang rembuk negara Ngastina iki. Yen kowe muni wong kono-kono ora entuk melu rembuk negara Ngastina, aku saiki tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu. Sing wong liya iki kowe. Lah kok kowe malah ngarani aku wong liya? Oh, mutare. Putuku wadake. Cah pinter ya. Si Minyur apa mau? Ora iso ngarani kok insinyur Wisanggeni ya padake. Kowe iki wong kono-kono kok dadi melu ngrembug negara Ngastina.
sing wong jaba iki kowe, sing aku kuwi menang rembug negara Ngastina, wong aku kuwi anake Bapak Janaka. Ayo kowe areng apa? Kowe arep adu pinter karo Wisanggeni kowe kalah, genah kowe kalah. Kowe arep adu kasekten karo Wisanggeni, aku ya ora wedi yen pancen kowe dadi betenging Siwa Ngastina. Babu, babu, babu arep apa? Yen ngono pancen wis ora kena dikandani kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Kowe bakal nerak pacak nerajang perbatang. Kowe wani marang panguasaning Puladewa. Lho, aku wani marang panguasaning Puladewa perkara sing endi? Ngastina kudu bali kanggo Bratayuda ning tok gelak mangsane tok gege wancine. Kowe nganakke kenceng Bratayuda dina iki. Kang mangkono kowe miradati kudrating Jawata. Perkara dewane nesu aku sing tanggung jawab. Aku ora wedi. Mengko yen ana dewa sing nesu karo Wisanggeni aku sing tanggung jawab butuhe kelakon penjagaku. Kowe ladalah. Yang ngono tak gawe sayembara perang. Sayembara perang piye? Sapa sing cilik gedhene sing nguli kadidaning Prabu Manik-Maninten menang boyong negara Ngastina ora ming separo ning sak kukupane. Kakang Antasena, piye? Ana sing wis nganakake sayembara perang, sapa sing cilik gedhene sing nguli kadidaning Prabu Manik-Maninten menang boyong negara Ngastina? Butuh Kakang ora ming separo. Sing muni iki Prabu Manik-Maninten kon metu Jawa. Kon metu Jawa jajale kaya ngomong kekuatane Prabu Manik-Maninten kawedi ya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Wong gerang-gerang digawe bingung karo bayi wingi sore. Wisanggeni dugi mriki mboten wonten ingkang wantun kumecap kejawi amung Kakang Prabu Manik-Maninten. Iya, nyuwun pangapunten, Ngir. Bingung anggen kula badhe napakaken dhateng awak kula piyambak. Ah, wong ki nek kewanen sapa Kakang Durna? Nika Prabu Manik-Maninten. Lah kok dadi nantang karo Wisanggeni, lah kok dadi wani sumbar nganake sayembara perang. Oh nuwun sewu lho Nger, mboten kula menika angias. Tuwin angilane dhateng kadidenipun Prabu Manik-Maninten, jer nambe menika kula tepangan Prabu Manik-Maninten. Namung sekinten kula mujudaken satunggiling saloka cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Mergi kula ngertos lahir batinipun Wisanggeni. Mboten lho. Wonten dawuh. Sampeyan seneng nek Ngastina rubuh, nggih. Sampeyan bungah nek kula kelangan negara Ngastina. Dene ana wong mbelani kali Duryudana, malah sampeyan sajae ngias karo kekuwataning Prabu Manik-Maninten. Ora usah kokean gunung tanpa guna. Nek sampeyan tresna kali kula, mesthine sampeyan wani dadi betenging Duryudana. Bareng saniki enten sing wani karo Wisanggeni sampeyan ngempi karo kekuwataning Prabu Manik-Maninten. Pun iso kula arani yen bini sepuh negara Ngastina teng arep kula dono ninggih sendika teng mburi kula do ngiwi-iwi nek nampa bayar tanggal 1 ngarep dhewe nek ana gawean kaya wong masuk angin plintat plintut Kang Den sesuk meneh ampun sok ngendika kaya ngaten sampeyan iki ora wani kok ngias karo sing wani didelok sik. Oh nek sak ngertos kula nggih. Pripun? Wisanggeni mesti kalah. Lah iya. Njur malik kok ketara lho. Sampeyan iku nuwun sewu golek pendhok supaya ketok. Tegese pripun iku? Ga golek pengalam bana ning ratu. Ning sing mangatur kene iku ora jumbo karo ati sampeyan. Bawan. Unten dawuh Kurawa diketapke inggih ngestaken dawuh supados ngeroyok dhateng pun Wisanggeni mbelani Prabu Manik-Maninten nyuwun pamit madhal pasilan Dewate pripun sangu perban sing akeh nggih napa lho Kurawa mesti banyak-banyak boturo wonten dawuh nggih wonten dawuh paring pangandikan menapa anu supados menapa Kurawa sangu senjata ingkang ampuh-ampuh samangke supados saged mejahi dhateng pun Wisanggeni. Jan wong kok malik kok gelis lho. Aming malik kok ora gelis.
gampang kok kula niku mung ya ya walian ya ngonten wis malik dhewe kok bubarno kang putu sibing sun kundur kedaton kula nang ngestaken dawuh nggih kula nang ngestaken dawuh nggih nyuwun pamit madhal pasilan kados sampun mboten wonten dawuh malih paman Haryo Sengkuni. Wah mula wis sanggene gembelo sirahe gleleng pacake ucape wasajak waningas marang Kakawu Prabu Duryudana. Lah kok jebul iki tuwek aneh barang dumbani karo Wisanggeni. Rasaku ki an bebangal karo marmu. Wis dadi tekating para putra pendoyan pancen kula ora balekake negara Ngastina marang panguasane Raden Wisanggeni. Anoman ingkang dituwakake ingkang bakal nedya nglebur negara Ngastina. Wah, parat kemewat ucapmu kaya wargem jimat kaya wani dilat pesiabang. Ayo, ndi Wisanggeni tak bondone tangane tak krinjunge sikile. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Langkaono badang anoman kowe kelakon ketemu karo Raden Wisanggeni. Wah, pecah dadamu meruput sowan ana nganyaning Bathara Yama Dipati Barat. Thank you.
Anoman Swatama. Kerubutan Anoman Jomba ka siji. Wah, pamer. Tiban tanganku ora gograk marasmu tak groni, ora kake dibano. Mutar. Wah. Mati. Ketemu gendrone Pak Dik Durma Gati onto Cina opo kowe aja njaluk negara Ngastina ora wis dadi karepe Wisanggeni wong Ngastina ngukui rawe-rawe rantas malang-malang tak putung ulah kena tak ilekake ora aja ngeyel mangane kowe tekaning pati sing mati kowe dudu aku masa jajalan mati jeneng aku kowe wedah. Ayo. Modal kowe matek kowe. Jan. Go gaman Pak D. Oke, enteni. Bendho dasmu tibano. Ah. Urung karuan guruku iso tedas. Aku waresen legane adikku. Aku ijen ora tau wales. Ayo tangi. Hah? Tangi. Kusik. Aduh. Hot. Wah. Hot. Wisanggeni jebule kendel niku mboten kok ijen. Wisanggeni ora ijen. Mboten. Lah terus gawa sapa? Komplit. Komplit. Nggih. Saksone barang. Nggih. Komplit Anoman, Sencaki Ketok, Gatut Kaca Ketok, Antarja Ketok, pirang-pirang wadya balaning Wisanggeni. Kula kinten pun sami samapta ing gati sawigeing diri. Kula semanggaken, Mas. Kowe ketemu sapa? Anoman. Anoman ku ketek tuwa ora saya suda karo saning saya kuat saya sentosa. Wah, tangane atos ora jamak-jamak. Kawon kula man ketemu Sencaki sanes Kurawa dirampungi karo Anoman. Sencaki gatuk kaca Antarja Antasena Wisanggeni ming do nonton sing katebian karo do keplok-keplok edian. Ngeploki munyuk ngamuk ora karo-karuan. Mungsuhmu sapa? Anoman. Antasena, Mas. Heh, Antasena. Antasena. Nggih. Kepalat. Kula sel kula goleki Anoman, ning ketemu Antasena kula wanek-wanekke. Antasena, ora bali mati kowe. Kowe sing mati, Pak De. Kula wis mak telatap. Telatapan, telatapan ati kula. Kula antem blas-blas mboten dilasake. Lika sumbal, Mas. Sumbar muni piye? Pak De nggawa gaman mecakke tanganmu. Oke, kula njukuk bendho nyiling ngene bakul degan. Heeh. Kula tutukke bendhone gak apa-apa. Terus kula nyaut gelaji. Ora kok pusakamu werna-werna to. Bedani dhewe, Man. Oh iya. Kula gelaji cilai gak apa-apa. Kok kaya mau nggawa sandal bareng. Lentuk tendalan kula keploki antacena gak apa-apa. Sandale mongko pakune nyungat-nyungat lho, Man. Ora apa-apa, ora apa-apa. Terus kula cumbal Antasena.
aku wong tua ijen bilang barang kula tok wales. Ayo aku walesen durung rampung le omong sikile ontok sira wis tekan cangkem kula. Mak jebret ngono kuwi bengok selobat. Wah. Le iso meneng le bengok niku ya dijedeli sikil. Apa kula kula ngajal? Antasena, antasena penyakit tok. Canda awak kula antem rai kula blus blus blus. Kula ngelekal piting blesek teng lemah. Tak kula najeng ditugel gulu kula dipuntil gulu kula. Mak jebret ngonten nganti kontal tekan nggen gong man. Kowe nggih Antasena kok kekuatane kaya ngono. Cek nonyo dudu anta cino man. Sopo? Tangane gede banget. Nganggo sul janileng. Mbak amangke sapa wange? Lawane man. Nek wani kula ditokke bosok teng jelo kotak kula. Niki, eh? Niki wonge. Oh. Arep wani nyebut jenenge. Mboten wani, kula niku mung gumantung le ulip mung gumantung niki kok, Mas. Nek niki lak payu ya kula bosok teng kotak menan. Ora arep nyebut, pun. Mundul mawon, Man. Sapa kira-kira sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep perang po? Nggo golek kriket. Oh iya. Maju kene, aja kaya bocah cilik. Ming arep perang e kok sangu tempolong. Ting gludak ora karo-karuan. Kurawa mundur kabeh. Sisik maju sapa? Wiwi sanggeni nono Pontosena. Anoman. Loh. Kok geseh. Sisik nganjaluk negara niku wis sanggeni kok sing maju Anoman. Ora usah kokean cangkem. Nek arep menyang-menyang oge perang, nek mengko kean omong aku ora butuhke wong omong. Sumbar Anoman apa sapa wae sing iso tok cekel kowe entuk ganjaran sing sak purat saka anak Prabu Duryudana. Amuk susu Suramrata jejejaya Prata. Anoman Antasena gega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 g
Winarti. Wisanggeni. Kok wedok? Kelingan pacar kula, Man. Oh. Wisanggeni, wisanggeni. Aja maju jan babar bareng omoro. Iki citraksi kelakon nunu nugel kulumu marat kowe. Ming citraksi kok linabu nganti buantere ora jamak. La lakon. Oh iya. Lakon. La lakon. I. Iki Antasena? Heeh. Anakmu lanang. Anakku lanang Randu Gumbala. Heeh. Arene ngopo, Pak Di? Dididawi karo Pate Sengkuni. Aku kon ngajar kowe. Karwani raku. Ho ho ho. Wis tok antepi tenan. Aku wong tuamu lek. Nek nganti aku kalah karo kowe isin dipresani pipi yayi Purworejo semene akeh. Kok kowe bakal tekaning pati mumungso aku dina iki tak. Aku ki sesek. Gagas omonganmu. Kowe sing ora iso omong aku sing sesek le ngampet. Tak untapke nyaur anu. Nyawamu ana ing neraka jahanam. Kok kowe apa aku sesing tekaning pati? Iki nek ngene iki dadak mijeke iki. Iki delokan iki.
Iki jenenge ora perang ning ngrung-ngrung rusak wayang. Rusak mbok men. Rusak gawe neh kaya. Edan bebe-bebe benake. Omong ngene kok mulih benake. Aduh. Kapok ora kowe? Kakak kapok. Njaluk tak ajar meneh. Ora. Aku tak bali. Konjur sak penake dhewe bali. Aku rung tutuk ning ajar kok bali. Antasena, aku pakdhemu. Aku ora urusan. Arep kowe pakdheku mau nantang karo aku nek tak ajarine piye? Aduh. Kapok aku. Nek wis kapok? Aku tak mulih. Ora entuk mulih. Syaraté ana. Syaraté apa? Kowe entuk bali ning aku njaluk karo kowe. Sengkuni kae jotosana cangkeme. Kae Pak Lek. Kae iki lekku. Ora urusan lekmu, ora urusan sapa-sapa. Nek kowe ora gelem jotosi cangkeme sengkuni, kowe tak jotosi. Aduh. Mama makan buah si malakama iki. Ayo, manut ndi? Nek kowe ora gelem jotosi sengkuni, kowe tak jotosi ning kene nganti suwek-suwek cangkemmu. Waduh. Nek mengko nesu. Nek nesu aku sing tanggung jawab. Nek nesu aku sing ngurusi sengkuni. Nek kok kono bales? Nek kono bales saya banter ning antem. Gelem ra? Gelem kok tak jotosi. Gelem. Gelem madhep rono. Capeng. Malangkrik sumbar papa paman rasa nggo paman sengkuni sengkuni aku minta maaf ya ora sanggup minta maaf wong arek gelut kok minta maaf sengkuni amuk Surabrata Jayaprata aku dadi bolone Antasena ngono ta Lamet delok cangkemuan jotosane sengkuni wis gek mlayu aku mesake wis ora mesake ha guys mlayu ora gelem mlayu bus ngono ditono lak ajar dhewe sengkuni aku ku njaluk ngapura sengkuni Cit ora edan. Cit aku ki maklikmu lho, Cit. Aku maklikmu. Nun sewu, Man. Lha kula kudu pripun, Man? Niki kula kudu duwe dua pilihan sing sesama beratnya. Kok sama beratnya? Ku kula dicekel Antasena, kula ajeng bali, ku kula ora entuk entuk bali ning ana syarate. Sasarate ya kuwi ora liya kejaba mong. Kowe iku kudu ngantemi cangkeme sengkuni. Ngoten e, Man. Sing muni ngono. Antasena. Wonge ora ana kok. Lah iki wonge, Man. Nenek. Cicit ora edan cicit, cah jago cicit. Nenek kula ora jotosi sampean, kula dijotosi mula mbembangane kula sing lara, aulung sampean sesing lara Man, lamet nggih Man. Ora sanggo gamelan. Lele labuh diret-iret, sesuk bengi isih nabuh. Nuwun ya Pak Dik. Apa padha-padha. Lamit nggih, Man. Ora apa-apa. Kok antemamu kok banter men tur ratus gegem watu. Oh. Engko dadak gegem watu. Sesek ngakon Antasena, nyuwun ngapunten. Kula mung sak derma nglakoni lho, Man, nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Cah pinter kok. Rumah saya nek dikon apa-apa kok manut. Mbambangane kula sing datemi cangkeme wong cangkem sampean sing rusak. Tutur dasare sampean ya rusak cangkeme kita. Jengkulmu melacat ra. Dur, Nun. Rene le. Nggih. Pripun, Mas?
Majuwo. Wah, Kurawa napa pun telas wis. Ora ana sing monggo pulya. Sinten mungsuhe? Mungsuhe okeh pirang-pirang kuwi arep milih sapa? Kula niku mungsuh ora tau milih. Sinten sing teng ngarepan kula? Niku sing bakal dadi mungsuh kula. Bagus. Nggih. Ana Sencaki. Sencaki, Sencaki. Oh. Niku arepa cilik tangane atose ra jaman-jaman. Liyane Sencaki. Lho, ora wani. Oh, niku bendina perang kula niku mboten ajeng menang kali Sencaki. Liyane Sencaki niku. Anoman. Anoman niku senopati Mangliawan. Gembong Mangliawan niku tau tate mateni Buta Sewu ngobong negara Ngalengka mung ijen. Napa kula ya iso menang. Liyane Anoman. Golek musuh niku kira-kira menang, golek musuh kok kalah niku percuma. Gatut Kaca anak Werkudara. Iya, wingi Bu Ayu wingi sore niku. Ning nika laire teng Kayangan. Zaman ngerti critane mboten Galgota niku awake digawe wesi kabeh niku jane dudu menungso ning robot. Napa kula jeneng mungsu robot? Terus liyane Antarja. Wani Antarja. Jelas. Antarja niku putune dewaning ula, Man. Lho, sampean kudune mikir. Lah nganti Antarja nesu ale kula matek aji kula dirubung kula sak donya napa mboten modar monggo upase gawat-gawat. Ayo liyane Antarja. Aming Karya Antasena. Ah niku sing paling kula wedeni. Liyane Antasena Wisanggeni bocah loro niku kula ora wani. Nek wonten mbok sing wedok Man. Ngedian wedok kae aku tuwa kae gliyak-gliyak. Anjur ming kowe nggih ora ketang ming saubengan rong ubengan kula tak mangkat nyambut gawe ndak tukani kok Prabu Duryudana. Mangkat to nggih. Eh sapa nyedhak candhak banting dadi apa? Dur nun. Gamelane iki dienggo kajenge doleren mesakake ora. Kula perang rangku gamelane beres kok. Perang niku ora kudu nganggo gamelan, perang niku sing dadi nyatane. Tiwas ditabuhi nganggo gamelan sindene gali-gali. Jolola jolali, jolola jolali. Nek salah percuma. Sapa ngetok mudar. Dursasana ki Werkudara ning Ngastina kok nek maju ngene iki sing padha gatekke gar koyo enten iki wong nyambut gawe jos terus le wis rasah takon-takonan terus bres-bres apa perlune wae nek ora ngono ndak do tuman anak-anak Pandhawa iki arep do gleleng-gleleng karo wong tuwa tu arep do wani lho nek perang niku nek ngau gamlan malah kisruh kok ngepas ke suwukan ngepas ke gonggongan ngenten iki loro Man ya ngopo iki lho iki kirek kok munyok munyok ngapa kowe ngaku-ngaku wah wes wegah aku wegah nek kowe ngono kuwi iya waduh aku nek dhewe nyuwarahi wah stagen iso kendho kabeh cuet ngono kaya wah la gilani tenan ya
piye karepmu piye? Hah? Ngopo? Piye kuwi? Kapan? Wis ora iso aku Selasa lunga. Hmm? Kah Kemis aku genduren. Hah? Wis sembuh, kowe pokoke kudu tak candha buanting dadi mudir jeneng aku kowe. Wah. Yo. Wah. What? What? Yo. Wah. Hati ye. Yo. Wei. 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 Oh, ai, ai, ai. Je opo blaran, blaran. Telu. Durung. Telu dengkulmu melocot. Mengkari ngetunge kok. Ya. Anoman kok dadi tuwae kok ampuhe kegila-gila. Wih. Ngematke apa, Dik? Ngematke munyuk. Munyuke kesel. Mungsuhe aku. Gah. Ayo to. Anane aku kok emo ga ora nonton sino cabambung. Emo. Emo nek gelut ngawur, ora ngawur saiki kanggo tatanan. Oh, tatanan piye? Adu atau sing sirah. Lho. Maksude sampean tak nek kamardikan ngantemu aku ping pira. Nek nganti aku semaput gedine mati, aku matur nuwun. Engko mrimpeni ora. Ya wis. Bebi ngantemo. Ning nek pancen sampean ki satriya tenan, engko bar ngantem aku ping pira, tak bales ngantem padha karo lemu ngantem aku. Kuwi jenenge atos-atosan ndas. Waduh. Wani ora? Wani. Ah, wani kendel-kendel wae. Yo, no. Wis, oh, pecah siramu tibano. Biar. Ping pira? Lho. Kowe ki mumet ora e? Ora. Teng-tengan, teng-tengan, cereng-cerengan kok. Teng-tengan, teng ki nggone ora ndas. Ndas wae. Biar we. Ora apa-apa, yo gentenan. Waduh. Ora seru-seru lho, esak karepku. Wah, nyok. Hati-hati. Wingi tak nggo ngantem ndas piye iso pecah dadi loro kok. Wah, cangkeme. Wong ngono deg-degi ngono ora. Omeng ngomong kok, meng ngomong ora kena omong. Ayo guys, bres. Gak nganggo omong-omong barang aku. Siap, siap. Ya. Hop. Wah. Piye, Pak Dhe? Ora apa-apa, genahi sing ngadeg ngene kok. Wah, ampuh tenan, ampuh wae. Aku pindho ya, sampean lagi pisan. Oh, iya. Ya nyo, mudan iki aku. Wis buyer. Yo, siap-siap mudar kowe. Ngene iki jenenge perang mat-matan tur atos-atosan tenan. Oh iya. Yo, yo. Endi? Ha iki kira-kira iki. Kok dadi loro ndase siji. Oh, mataku sing wis buyar. Au. Yo. Pindho apa pisan? Pindho. Aku nek ora pindho rugi no. Lu kudu pindho aku. Wait. Yo. Nih, yo. Wah, seru-seru iki gejluk lemah. Yo. Siap, siap. Tenan, tenan. Yuk. Wah! Edan. Ngopo sikile kaya ilang tenagane.
Ayo. Ini gentenan yo. Siap. Ora gawake watu lho. Ora iso mikir liyane aku padha. Aja kuwatir. Yo. Dalang ora kurang lakon pokoke. Yo, gawes kusike rasa kesusu ora. Yo, ayo. Brus. Biar timblis Kakang Garut kanca. Kakang terus takon golek watu suwe banget. Mbuh aku iso endo wae aku. Lumangsak welah, Dir. Dir. Kok gletak le? Apa to anggap aku gletak ki kalah? Ayo jatahmu. Anggep ora ngene. Matane. Wuh, lek dengkulmu mlocot ku. Wis luweh modar luweh. Salahe kok sliwar-sliwer ning kono. Tur sasana matane ora weruh wong digugah kok malah lieke diajar sak kayange anak Prabu Manik-manik tenan. Ora iso dikukup sanggaring para soto Kurawa. Bener ngendikaning para akeh kepodo nyebutake Kurawa kuwi gedhabyah kok kan cacah ngrebdo tanpa guna. Mungsu anak-anakku Pandhawa wae padha nungsang puyang godel bingung numbuk bentus playune ora karo-karuan. Padha piyako, aja ningkang melu-melu aku dhewe ingkang bakal ngrangket lawan wisanggeni. Bapa Penemban, wonten dawuh nggir. Kula suwun Bapa Penemban. Sampun ngantos negaken dateng ke putra. Kula suwun panjenengan kedhasaken ngrangket anak-anak Pandhawa. Kula aturi seminggah kula piye Mbak Gukum Bara Resi ingkang saged damel sapa pejaipun para putra Pandhawa nggih. Tek putih kowe kondang kowe digdaya iki rak biyen Anoman jaman Prabu Rama Wijaya saiki kowe wis tuwek kowe wis tuwa kok isih gembelo sirahmu gleleng pacakmu kowe nantang karo Begawan Kumbara Resi iso menang karo aku bumi langit tangkep dadi watu awakmu ayo ndi tunggale anak-anak Pandhawa. Gatut Kaca. Pendhita tuwa sapa? Begawan Kumbara Resi. Sayaning Prabu Manik-manik tenan. Kowe sing gawe Siwanoman wujud reca, ayo aku belakno. Piye? Aku belakno. Klakon penjangkamu, Ngger. Mati kowe. Ayo tunggal endi? Thank you.
isek kowe Antarjo dasar Pranyata. Kowe iso gawe katriwandan adiku Gatotkaca. Aja mbok anggap aku ora bakal mbelani aku Belakno. Piye? Aku Belakno sembur kowe mati. Yo, ndi tunggale. Jane kowe iki tak takoni niat ora to ni. Loh, niat perkara apa? Sekawit kowe iki nduwe pengajap nyuwun negara Ngastina. Iki wis diwangi karo dulur-dulurmu kakek Kakang Garwaca Kakang Antarjo, Mak Cilik Setyaki, Siwanoman. Kowe nyawang ora pabaratan geger. Mergane ana pendhita sayaning wong Ngastina sing jeneng Kumbara Resi. Ngobal-ubal daya kemandhen. Saben kakangku didamu dadi reca, Siwanoman didamu dadi watu, Kakang Antarjo didamu dadi watu. Aku arep mbelani. Aku ora nrimake dulur-dulurku katriwandan kaya mengkono ni. Kosek to, kosek. Mboyo nganggo nalar. Mboyo nganggo pikiran ora mung waton ujas-ujus. Waton kau, waton dosa, gegarane wani, tak kandhani to. Sing jeneng okol ki nek tok imbangi nganggo okol, mongko okole kono luwe gede, kuwi kowe kalah. Ano? Mula waktu dina iki kowe iki sadurunge mlaku, sadurunge kowe maju, takono aku. Kowe kudu ngakoni arepa tuwa kowe ning pinter aku. Ayo, terus aku tok kon ngopo? Kowe rasa maju. Engko sing gol ki sapa nek aku ora maju? Aku ora seneng nek kowe iki omongan kaya ngono, aku ora seneng. Kowe iki anak satriya lho, Kang. Kowe iki anak satriya, nek omongan mbok jol kulino sembrono. Habis kulinane kaya ngono kok. Ora entuk sembrono piye? Kowe rasa maju. Ning aku njaluk karo kowe, kowe manut karo aku. Manut karo kowe. Kae reca-reca kae tunggunen. Lah kowe, aku tak lunga. Wo, ana wong tak totok ndase tenan iki. Ana kahanan wis geger kaya ngene malah arep lunga. Kusik to. Lungaku ki ora lunga seneng-seneng. Ora lunga ropian-ropian kuwi ora, ning aku arep gugat marang kayangan. Gugat karo sapa? Karo Kaki Wenang. Ing atase aku duwe niat kepengin mulyakake marang pepundhenku Pandhawa, saran aku mlebet negara Ngastina tak pisusungake marang pepundhenku para Pandhawa. Lah kok dadi ana pacoban ing kaya mangkene? Iki aku ora nrimakake, mula aku arep nyuwun priksa karo Kaki Wenang, jane gegayuhanku iki diudaneni karo dewa apa ora? Oh, ngono. Heeh. Mula kowe tak suwun nunggu karo kae ya. Sing endi? Ayo sing dadi reca kae aja nganti dirusak dening para kawula. Aku tak munggah nang kayangan pirang dina ni. Wis to, tak gawe cepet bae ora ndadak pirang-pirang dina. Lura sumbut karo ucape kowe wis anggene. Ing ngatasé makantar-kantar nggonmu bakal rebo negara Ngastina. Paribasané wujuding geni ingkang ora iso dileremake urupe. Nanging lah bareng kowe weruh marang gridane wadya balaku bapa pembanku Mbara Resi. Kowe mlayu sipat kuping. Cetha yen to kowe sejatiné satru ingkang jireng getih wedi mati wis anggene. Kowe wis nampa patembayaning Prabu Manikmaninten. Ayo aja nguci ing ajurit. Aku tandang ngono, mlayu ana endi wae tak oyak nganti tekan lak-lakane naga kuwi sanggene. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten ngarang kadempel, kepareng ngabdi pun Semar cumadung dawuh ndara. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Pawarta ing sumebar warata yen to dina samengko
Atmajaku ing Drepsila geni, Wisanggeni. Nedyan jabel negara Ngastina sak kukupane. Kakang, apa ing katindake dening Wisanggeni tan murunga mung nerak pacak nerajang wawaring para Jawata. Ing mengkono bakal miradati marang kudrating jagat kang aran Brutayuda Jaya Binangun. Mula wanter dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Janaka kene sumusul kelawan Atmajaku ingkang wigati ngelikake mangarengapa katindake kelawan Wisanggeni Kakang Semar. Semar Koden Prayatna Samuniris Eko Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing niku kedah den merga ingkang putra menika mbok menawi keladuk wani kirang kedugi tegese duwe niat ning tanpa petung nganggo nalar ingkang ganep kudu dipernahke kudu dikandhani nek mboten mangke ndak malah nyempyok daging sing waras Pepunden Pandhawa ngibarati mboten dahar nangkane ndak malah kena pulute. Iya, Kakang Semar. Mula Kang Sangga kuwi ayo dherek nolaku jantraning Janaka Prapta ning Tegal Kuru Kasetra Kakang Nayantaka. Monggo ndara kula dherekaken Gus. Mlatmana Sang Arjuna Sunya Kang Kamanungsan. Kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas bali bapak penemban ana dawuh mopo nggih wiwit kula mbujung dateng pelajaripun Wisanggeni ngantos tengah dumugi tengahing wana nanging mboten ketingal Wisanggeni lajeng kersaning anak Prabu Bapa Penembahan pirsa mboten ingkang ledhang wonten tengahing wana menika wujudipun satriya bagus mbok menawi menika ingkang aran Raden Janaka Raden Janaka menika tiyang sepuhipun Wisanggeni mongko kula sampun sagah damel srana perjaipun para Pandhawa lan kula sampun semagah kalawan Yai Prabu Duryudana Penembahan menapa mboten langkung mrayogi menawi Janaka menika dipun sirenakaken wonten telenging wana supados sak mangke Pandhawa sanesipun boten mangertos dhateng sirnaning Janaka lenggah sing prayoga lak paranane kaya ngapa ren Thank you.
pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing ana pandhita merpeki kelawan laku ning Arjuna penemban sampeyan sapa ditepungake wae Raden aku Begawan Kumbalarsi Begawan Kumbalarsi ya dasar kepara nyata kena apa teko merpeki kelawan laku ning Arjuna ngadang ngono ing dedalan prasaja wae kabeh wis padha wanuh yen to Raden Janaka kuwi wong tuane Wisanggeni mongko Wisanggeni dina samengko dadi beburonku merga bakal jabel negara Ngastina lan ngertia aku suruhaning wong Ngastina ingkang bakal bondo kelawan anakmu ingkang aran Wisanggeni mula kang sangka kuwi Janaka gandeng kowe wong tuaning Wisanggeni mala aja nganti mbok luputke Begawan Kumbalarsi ing kene bakal tak katutke dosane muke Janaka. Penemban Kumbalarsi bayi wingi sore mbok oyak-oyak ayo kowe aja nganti gawe gendak sikara karo anakku lanang sing tuwa mungsuhe sing tuwa kowe iso nyirnakke Janaka kelakon bondo lawan Atmajaku Wisanggeni kelakon penjangkamu kowe Raden Janaka. Kowe digdaya dadi laranging jagat lan curing bawana dadi unusaning titah ning mungsuh aku kentekan ngakal kowe Raden Janaka kowe tak damu dadi wujud reca suwening suwe mesti bakal tekaning mati weh lah dalah lakuning para panakawan seblak barat mbuh tibamu kowe panakawan. Amok sura merata jaya merata Temangsang temangsang apa kowe iki padune moh tiba atos terus nibani cengele kakangne ora napa Ndara Janaka to mungsu pendhita tak ulati ro bapak pendhitane sajake digdaya Ndara Janaka didamu dadi reca waduh terus iki kok ade tekan kene pendhitane mujo angin gedhe aku karo kowe kontal lah kok iki malah saya nengah tibane ana ing tengahing alas.
Alas kok peteng dedet ning kok iki ana guwa. Mongko jroning guwa kok katon kencar-kencar kaya ana damar sewu sing madangi guwa. Engko gek ana sing mapan ning kono, Pak. Ora bakal. Iki alas gawat keliwat kepingit kepati satu moro satu mati. Lah terus, tak tontone jero guwa kaya ning apane, Pak? Ngati-ati lho, nek ana macane barang, nek ana kewan galak sampean mlebu dipangan kewan galak mati sampean. Ora apa-apa, Tru. Hus. Bapak mati kok ora apa-apa. Weh, awak dhewe mung kari tanda tangan warisan. Warisan dukun mlocot. Aja do gemremeng lak lebonane buwa kae, ah. Tenan to sumbering sing marai padang mau wujute gendhoga mongko gendhoga mawa cahya iki dudu darbeke menungso ora eneng menungso sing duwe gendhoga becike kaya ngene teke sapa Pak mbuh nggone sapa Pak ora ngerti iki didol nang klithikan larang lho Pak gong iki idemu ki aneh-aneh wae lho. Iki gendhoga kok didol nang klithikan. Mbah engko didomong papat ya, Mir. Engko nek wis jerone tak tileki dolen-dolen. Wong kok meng ora dol apa-apa. Wong senengane kok ora. Jarike Semar iki tak doles pira wae ya, Mar ya. Mula tak goleki kok ora ana. Tak dol ya nang ya nggo tuku rokok. Tuku rokok njaluk gareng aku wis ora udut. Aku ana Mbah kok ora udut ning linting. Aku padha wae ora. Gak dibuka Pak. Gunjang ganjing langit kelap-kelap aton. Lir kincang yang risang mawe gandrung. Petro. Piye? Jerone neng sandangan ditoto api tirik-tirik. Telu cacai. Didol wae Pak. Dol menah. Apa-apa karo didol wae ora. Sandangane Tru. Ah iya ning ditilek isike. Mbok coba cah telu kuwi nyandang nganggo sandangan sing njero gendhoga iki engko dadine apa? Wah, ora sembrono ngono teke wong. Aku sing tanggung jawab. Gandenge ning tengah ngalas, sandangan kuwi mesti didelikke. Nggonen ponokawan. Oh, nggih, ngestak yo Tru, yo manut Bapak. Yo, yo Gong, yo. Yo, dadi apa wae, Dik? Gege sandangan iki nggonen ponokawan. Tanganku kok tambah loro iki ngapa ya? Mer. Iki aku dadi apa ya, Mer? Lara tenan to, ora lidok ujaning wong daplok. Sing dadi nganggo sandangan ya mau dipati sapa? Aku, Pak. Petro. Heeh. Kowe nyandang kaya ya mau dipati. Weh, ladar. Jabut nyawamu. Nyawane sapa sing arep jabut? Ora ana sing ngugak kok arep dijabut. Gareng nganggo sandangane sapa? Aku sing tengah iki, Pak. Kowe nganggo sandangane Pikulun Trada. Wah! Perkencang, perkencang. Pak pak pong, pak pak pong, pak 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 tu pong, nang nang nang. Kuwi gangsaran. Undur pak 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 tu pong. Lah kok malah kudune sing dadi sandangane Bathara Guru ki Gareng utawa Petruk Wangun iki kok Bagong nganggo sandangane Bathara Guru. Ngilang. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Semang. Semar kok Semang. Ulun ingkang rayi jagat Giri Pratingga Kakang. Wah, nek Bagong mesti konangan. Kakang,
Kakang Semar, pukulun Narada wonten pundi? Neng burimu. Wela. Pukulun Narada. Punapi di? Punapi piye maksude? Ha iki sing kisruh nang kene iki. Bagong ra iso basa dewa, Reng. Adi Guru, Kakang Narada kados pundi? Dinten samangke panjenengan sampun ngan sampun dados iwang pikulun Manikmaya. Kasinggihan Kakang Narada, Kakang Narada karo sapa jenengmu jenenge? Kanika Putra, Kanika Putra. Kakang Narada sidik apa? Sidik Pangudaludal. Kakang Narada wonten ing Sidin Pangudaludal. Sidik Pangudaludal Kakang Narada. Iki Yama Dipati. Wonten dawuh Pukulun. Kula nyuwun tulung Yama Dipati, esuk iki nganglango jagat ana ing dusun Ngombel. Iki. Neng kono ana wayangan Yama Dipati. Titip periksanen nek ana penabuh sing merem mripate jabuten nyawane ya. Iye ngestoaken dawuh. Bathara Guru kok omongane dileweran. Panjenengan ngertos pundi, Kakang? Kakang Narada ulun dawuh kang jeneng kita. Iye. Apa to sebabe kita ulun dawuh iki, Kang? Amargi punapi ulun. Mboya kita. Wah, wis. Aja le do omong ora nang kene, nang kayangan. Pripun, Kakang? Nang kayangan kono munggah. Bathara Guru Narada Yama Dipati do ndelikke sandangane, kayangan mesti suwung. Do munggah nang kayangan. Wae, dadalah. Bathara Guru ki ora guyu. Oh, nggih, lali sing guyu Kakang Narada. Kakang Narada ayo guyu. Ayo guyu Kakang. Yen guyu Mas aja seru-seru. Wah iki iso gagal iki Reng nek. Gurune Bathara anu Bathara gurune Bagong iso gagal iki. Monggo Kakang Narada minggah wonten ing kayangan. Kakang Semar. Piye meneh? Pripun carane mabur Kakang? Saniki tiket pesawat larang Kakang. Nek kanggo busana kadiwatan ki sak ciptamu dadi sak sediane ana. Niatmu mabur mesti iso mabur. Siap. Ora nggo siap. Dewa kok nganggo siap. Nggih, Kakang. Kakang Narada, punapi? Kakang Narada, punapi? Kula niku nyeluk Kakang Narada mboten nyeluk punapi. Punapi menika dalem. Oh, nggih, sampun Kakang monggo. Ciptane ulun nedya ngambandir kantor. Monggo Kakang bidal wonten kayangan dinten menika ugi. Monggo dikula dherekaken. Kok malah sambles bumi Kakang? Mabur ora ambles bumi. Wah, Petra mbok gurune ganti wae iki. Aja. Guru kok ganti? Kula sampun nyatet soal-soal kangge murid-murid kula. Mangke nek nganti kula ganti mboten prayogi dadosanipun. Mabur, mabur ngambah dirgantara Kakang. Wah, wis. Di guru badhe menapa? Ajeng nimblis Semar. Ora ajar tenan karo bapane kok arep ditimblis. Mriki. Lah kae mau sing do ijol-ijolan sandangan piye to? Sirku ki sing dadi guru ki garing. Yama Dipati ki Bagong. Lah kok malah do kuwolak-kuwalik. Lah kae engko nek ora tak tututi rak keconangan to malah kae engko. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Wisanggeni. Gawe kaget kita sowan ana ing ngarsa ulun padha arjo sak prapta kita. Kaki wenang. Tansah pinangane kawidadan ring sambikala sowanku, bektiku kunjuk kaki. Iya. Ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana. Ndak pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wisanggeni boyo napa hari gawe apa?
mesti wae malah tuwa tandha pitakon jroning atiku kaki wenang. Ing atase kaki ase prana kuwi mujudake tungguling para Jawata. Nanging sabab apa mung perkara babakan lelakoning wisanggeni wae dadak tambuh kelawan putumu ndrep sila geni. Ung mastunama sidam sekaring bawono ya to. Yen to ulun mbok keparengake mbathang kelawan ingkang dadi sedya kita. Yektene kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata. Jaragan apa kang dadi gayuhan kita njabel negara Ngastina. Sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa. Wisanggeni ngertiya apan sejatine kabeh mau gaweaning para Jawata. Merga apa? Sayekti lampun kita wani njabel negara Ngastina tan wurunga bakal memirang kelawan para Jawata. Sabab Bratayuda bakal cabar, Bratayuda bakal wurung. Monggo Bratayuda mesti nadang dening para Jawata wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelar ning jagat. Bratayuda mesti nulis dening panguwasaning para Jawata. Mulyan to kita anggige mangsa anggelak wanci sayekti kang mangkono kita bakal gawe wiranging para Jawata ing mapan ning Suralaya. Mengkono kaki menang? Ya. Ya. Yen to pancen dawing kaki menang kaya mengkono aku mung nerima. Nang apa ya mung tekan semene nggonku bakal labuh lan para Pandhawa, nggonku bakal ngaturake darma bektiku lan para Pandhawa. Wisanggeni. Lelakoning menungsa wis sinadang marang panguwasaning Dat Kamurwengdat. Puspinesi lan Kinudrat duwe lelakon dewi-dewi. Ngertiya, nggon kita bakal ngaturake darma bekti lawan Pandhawa, sayekti uga wis sinadang dening panguwasaning para dewa. Ya kuwi sadurunge itu mapak perang gedhe. Kita kudu bisa nyirnakake ya kuwi Bathara Batari Durga lan Bathara Kala. Ingkang sejatine kuwi pancen dadi kewajiban kita nyirnakake memalaning jagat ingkang pengawak Durga lan Kala. Kaki menang. Pukulan Batari Durga lan Bathara Kala kuwi mujudake sewijining Jawata. Apa ya kira-kira aku bisa lan aku kewagang nandingi kridaning Batari Durga lan Bathara Kala. Ana ing kene ulun bakal paring kanugrahan kelawan jeneng kita. Ingkang ngaran ya kuwi pusaka. Ingkang manjingane nganggo kita aran Godawinten. Wondene Godawinten iki ing kenarya sarana. Nggon kita bakal mangrurah satrumurka. Ya kuwi Batari Durga lan Bathara Kala. Wisanggeni. Miat langening kalangguan. Aklar pandan moncar. Dinonlir kekonang surumsara tetan padhang. Kasor lan pajaring purnama gegono dasari mangsa katiga ing mula kang sangka kuwi gage tampanana ingkang winastan Wahyu Godawinten ya pusaka kang aran Godawinten manjing ana ing angga kita sawise kita nampa Godawinten kebat kula bali ana ing jagat tulungana kadang-kadang kita lan sirnakna jagone Ngastina kaki menang gage paring ana aku nyuwun pamit kaslak rasane ngatiku ora slonto bakal nyumurupi kaya ngapa kuwandaning jagoning para Sata Kurawa. Kita linuting kidung
ngadong kadareng ngomong memangun manah hayu memangun manah rahayu hayu tola golong ing wela dalah jagat dewa batur ya jagat nangis tunggolo lah kok saya ngombro-ombro pakartine manik maninten nang sak wadya balane wong tuaku ingkang ora ngerti dodok sering perkara wae ndak sawang ana ing tengah ngalas wujud reca kaya ngene iki bapa Janaka waluya nirmal tumajati jati tumampulya tak grayang nganggo dayaning kekuwataning godha inten bapa Janaka sanggeni anakku cah bagus aku ngaturke panuwun jonggir ya bapa Janaka tiba padha-padha yekti ning gone bapakmu prapting tengahing alas samengko ming kepengin sumusul kelawan atmajaku ndrep sila geni kuwi gatine aku mung didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ki nene elek-elek kelawan apa geng mbok tindakake ngerti lamun negara Ngastina wis pinesti bali marang panguwasaning Pandhawa kudu nganggo pecah perang donya ing ngangka papat ing winastan Barata Yudha Jaya binangun aja mbok teruske nggonmu jabel Ngastina yongger cah bagus bapa Janaka aku mestoke dawuh dasare aku sing entuk dawuh ing kaki wenang tak suwun bapa kondur dileremke penggalihe kowe arep menyang endi nggir cah bagus ngrampungi perkara iki dhisik bapa Janaka Tolaruto saking kudo sang kuru kulo ya namo toso sang sri kok suwi nih lawang ming sedih loe kok suwi toh wis sowan kaki menang wis entuk dawuh apa pancen aku ra entuk jabel negara Ngastina kok kang ora entuk iya sebabe mergo aku bakal miradati kemaranging dewa lah terus aku mung bakal iso ngaturake darma bukti kalau kulan wong tua bareng karo Kakang Antasena. Sesuk kowe karo aku duwe kewajiban mangrurah satru murka. Lho, sapa? Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah apa kira-kira hak dhewe iso menang? Aja kuwatir aku mergo diparingi daya kekuatan, daya timbul kekuatan saka kaki wenang. Wujute pusaka nanging mapan ana nganggaku arane Gada Inten. Coba nek Gada Inten kuwi ampuh sing do dadi reca kuwi grayangan nganggo daya kekuatan ing Gada Inten iso bali waluya nirmala tumajati apa ora niya Kang Iyalah dalah ampuh tenan pengestumu ngono Kakang Antasena. Heeh. Dos pundi nggih dipun lajengaken ngono mboten. Bisa ngene piye teruske apa ora? Piye-piye bisa ngene diteruske apa ora nggone jabel nang Gunung Ngastina. Siwanoman Kakang Garkaca Kakang Antarja. Aku wis nampa dawuh kaki wenang yen apa kang tindakake mau pancen terak pacak nerajang pewaler. Ora kena ndak terusake. Oh ngaten. Iya. Mula Siwanoman tak aturi kondur nang kendali soto Kakang Garkaca kundur nang pringgondani Kakang Antarja kundur nang jangkar bumi laku kaya bali nang randu gumbolo weh wis ora kanggo iki wis ora kanggo
baliyo kabeh. Perkara iki tak rampungke dhewe. Menapa anggere Wisanggeni saged nandhingi ridanipun jagonipun Ngastina. Wis, Siwanoman aja kuwatir. Nganti aku kalah, aku wirang bebarang luwunku kok jagatku Siwanoman. Ngaraning ajurit kong ngakuru kong so tetekoyo putulo iki menungsani yo dasar para nyoto wong jireh ngetih wedi mati wani nompo patem bayaning Prabu Manik Maninten kowe melayu sifat kuping opo kaya ngono kuwi jiwaning satrio kowe anak satrio pengpengan nanging meringkus satimu ora wani adu arep karo Prabu Manik Maninten. Aja kakehan gunem tanpa guna. Saiki wis Sanggeni wis ngadeg ana ing kene. Kowe ngejak apa ayo tak ladeni. Kowe iso ngalahke Prabu Manik Maninten kelakon ngukup negara Ngastina. Ayo, kowe iso ngalahke Kumbara Resi kelakon ngukup negara Ngastina. Kowe iso ngalahke Kumbara Dewa kelakon iso ngukup negara Ngastina. Tak sipat daya kekuwataning godha inten ora sirna marga ayo aja duntang wis Sanggeni keparat kowe. Wah, mati aja. Mula kok digdayane kliwat ukur. Lah kok dadi iki malah para Jawata-Jawata niler marang busana kalalindraning utawa busana kadewatan. Kaki pukulan Bathara Manikmaya, kaki pukulan Bathara Antradalan, kaki Yama Dipati. Iki sandhangane do ditinggal menyang endi lah kok dadi mlujur kaya ngono. Wisanggeni, ana dawuhmu apa Kaki Guru? Nganti ndak rewangi kok ya mengkene sayekti bareng ulun ngerti kelawan muga-mugane ati kita tumuli urut medhak ana ing jagat nganti kelawan Kakang Narada ingkang wigati amambenge apa kang dadi karep kita sabab lamun kita nggon jabal negara Ngastina bisa kasembadan tanpa rungo bakal ngorek-orek marang pasuryaning para Jawata ora bakal ilang selawase urip para Jawata bakal kewirangan. Kaki Guru ya cupeten semene jonggir aja mbok terusake ngestokake dawing Kaki Guru baliyo marang Drep Sila Geni ulun tak baliyo ning kayiwangan yo ning aku njaluk kanthi banget sesuk upama wakyane ning mangsa kala titiwanci wis nekani nggonku bakal labuh lan para Pandhawa ndak suwun Kaki Manik moyo jangkung marang laku ning Wisanggeni ulun mesti jangkung lawan laku jandra iki jonggir. Kakang Narada unten dawuh Yayi Manikmaya gandeng sedaya sampun ngatingal padhang Wisanggeni sampun murungaken niatipun anjabel negari Ngastina menapa mboten langkung prayogi kundur dhateng kayiwangan lajeng busana ingkang kasingetaken wonten ing tengahing wana mangke badhe kula pendhet sarana cipta kemawon Kakang Narada. Thank you.
Wong ilang awake genong atepa nama sidem. Anggang Rada, punapi iki? Nggo mandhap teng jagat nggo. Sebabipun menapa? Pun kayangan sepi. Mboten nonton bakul napa-napa. Lah jeneng dewa nika daranipun pelemper tangga jiwa jambu dipun nirmala. Sagedipun jus mboten nggo. Hai saged nanging ingkang mateng. Ya Madipati. Wonten dawuh kulun. Mbok golek-golek kesibukan kono ya Madipati. Ngapa ta ngapa? Kulun ki dadi dewa sedhela kok ora mangsa kesepian ya Madipati. Inggih. Menapa kula dherekaken wonten ing Karang Kawidodaren? Mau aku wis merana ya Madipati, aku diusung karo Widodari duncalke ning jaba. Lamange ditutup. Sebabipun menapa? Aku melu adus. Ha menyang nika ya ngawur kaya Widodari 200 kok melu adus ngono sak penake dhewe ra. Wah pokoke kula mboten jenak Kakang Trada, kula wonten mriki mboten jenak. Sepi banget kayangan. Mboten wonten menapa-menapa benten kalian ngarca padha. Pendak lapangan enten bal-balan. Teng mriki mboten wonten olahraga napa-napa sing iso nyenengake pikir. Aku lah terus ora iso bergerak napa-napa. Saura-urane nonton babaran niku kula iso totoan Kakang Trada. Wah, jan wis dewa kok ya sipate sing kaya penyanyi dadi dewa kok totoan barang menika dos pundi to Adi Guru? Rodo wonten dawuh Yayi Manik Moyo. Lah kok menika wonten Bathara Guru? Sampun lenggah wonten ing Sila Kandawaru Binangun. Menika ugi wonten Rodo Yayi, menika ugi wonten Yama Dipati. Aduh. Kados pundi menika Rama pukulun? Kakang Rodo, punapi, punapi. Menika wonten titah ingkang wantun-wantun minggah dhateng kayangan. Mongko tanpa nyuwun stempel izin saking Cingkarabala Ubata kaliyan Cingciripit. Wah, Bathara Guru omongane ngawur. Cingciripit dengkule mlocot kuwi. Dipun dangu menika sinten? Titah manungsa semantah. Kita sapa wani munggahing kayangan? Kita ingkang kudune ngaku sapa? Kita wani nganggo busana ulun, kuwi busana kadiwatan ulun. Ngawur. Wo, kita jenenge ulun. Udu. Kakang Rada pripun? Wes pun mangga dikendhikake lho. Katelune pisan ingkang wani munggahing kayangan, kewujud satriya bagus tanpa cocot cacat. Tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulo jenar kaya tirta nirmala kasihan bantul. Kae nek omong ngawure ra jamak-jamak. Wani ngembari marang panguwasaning dewa Yama Dipati. Wonten dawuh. Kuncine disiapke. Kunci menapa? Kunci Inggris. Jabuti nyawane iki Yama Dipati. Sendika ngestakaken dawuh Kakang Trada melajar Kakang. Dipati goblok. Wonten menapa? Kita wis ulun dawuh jabut nyawane cekak-ceket. Dadak kesuwen titah lolos. Nek nganti medune ngacapada terus omong nek ana dewa sing pakartine sak penake dhewe, sapa sing bakal wirangan? Inggih. Inggih-inggih piye? Sedake dadi cacing kowe. Kakang Trada, punapi? Kok mboten mandi? Ah, diwae dewa palsu kok kon mandi ora. Yang mau dipati doyak, titahe kamu doyak. Yang mau dipati? Doyak.
Ya Mas Dewati. Aduh Kakang. Ulun boten seneng nek ana dewa kok antukan kaya ngene. Ja omong kok teklak-tekluk ya Mas Dipati. Ndika ngis mangkat. Inggih Bu Ulun. Sewurom iwang podo pukulun ingkang rawuh wonten ing jagat iwang pikulun manik moyo sembah kula kunjuk nyoyo kresna ulun tampa Werkudara nggih iki lho iwang pikulun manik moyo rawuh wah dewa ora nganggo sandangan dewa aku dhewe ora ngerti guru agekku maturke bekti nyoyo Werkudara Narada nyoyo Werkudara Yama Dipati nyoyo Werkudara wonten menapa pukulun Kresna niat ulun mambengi karepengin si Wisanggeni nggone jabel negara Ngastina wis lakon Wisanggeni tak elingake srana ulun memba ratu ratu tata sabrang nanging bareng ulun bakal mundhut busana ulun ana pi wong kang wanswani nganggo busana ulun satemah ulun munggah ning kayiwangan wis lenggah ning kayangan dene wong mau moto-moto lan panjenengan ulun lho Busana Kadewatan dipun agem dening tiyang sanes. Iya, Kresna. Matur sepinggah. Matur mbah, kula piyambak bolon mangke ke badhe. Mbantu dhateng paduka. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kresna Kresna Kula apa kulun? Sapa iki? Menengo wae kowe engko ra ngerti dhewe. Tak basanane. Pukulun Yama Dipati. Iya. Wonten menapa pukulun? Apa kowe ngerti beburonku? Oh boten wonten kidang menjangan liwat papan mriki Bu Ulun kelinci. Sopo iki? Wah, konrene lah keplakane ndase. Aneh-aneh. Werkudara, Mbok, ra caturan. Werkudara kita jawani karo Ulun, Ulun jabut nyawa kita, jabuten. Satrone jabut tak jabut nyawamu. Pukulun Bathara Yama Dipati gantos. Lho ganti piye? Ora ana pemaine cadangan kok kon ganti. Ganti ora? Apa aku mbok anggar weruh Petruk? Waduh. Wah, caidan ganti ora? Jangkah ora ganti. Ganti. Arek ngerol sedilo kok ora entuk. Ganti tak engko tak sapenake dhewe ora. Lah rak ngono wong kowe iki ponokan kok anggo sandangan dhewe sing ngakon sapa? Babe. Babe sapa genjek wa? Oh sanes kok. Bapak. Saya tak kira nek babi genjek ora. Oh ngomong amu ra cetha kok. Nggih, pun. Garek nang ndi? Ah mboten ngerti bedhek dhewe kok. Ndak derani kula ngandani garek malah nesu-nesu ora. Kresna guyu, Kresna guyu. Kowe kok aneh-aneh ngopo to?
Loh, kita ora basa karo dewa, ora basa ora apa-apa ngopo kowe? Kon nyokro sirahmu apa piye? Kon nyenjata cakra sirahmu apa piye? Kon nibake godho rujak polo ning dasmu apa piye? Waduh, remuk tenan iki. Wis ganti, ganti. Konangan wis. Apa ming sak aku iki arep dicocokro sirahe lho. Ndoto cakra iki pamunane ing satru sekti kok kanggo nyokro garing ya ora pas ora. Isih siji Werkudara iki rada angel saja iki. Wah, pokoke anggere diajar wong loro. Tidak mundi, pukulan badai tidak mundi. Ngilang awet sama itu pulang. Sopo iki nggondhali jaket ulun. Pukulan sampun ngatos-ngaten. Ulun arep kondur makayangan. Makayangan. Mboten, ayo mandhap pilih wonten jaket. Wis ora jaket panas. Akeh wong tuwi ndak angkara Budi Candala. Akeh wong udud. Sesek jaket. Mboten ulun terima mandhap rumiyin. Mandhap rumiyin kersa mboten. Ora, ora. Mandap rumiyin kesambatan. Ora, kula uncalaken lho. Wis uncalno wae Kresna. Ben modar yo ben. Wis arep minggatne iki kowe. Kok ora kowe. Wong mingkon salin iki kok kangelan lho. Aduh. Aduh. Jaga dewa Batara. Ayo salin. Kresna, ulun ki dewa, dewa Gombalama. Ayo salin. Salin ora. Salin ora. Werkudara. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Aku darah sesek aku. Oke aja ngayal, nek ngayal kok ditonyo meneh sesek meneh kowe. Ayo sare kono. Ngambekan angel werku darah. Ora urusan. Ngopo? Nganti ketok lho. Nganti angine ketok lek mak bul-bul-bul. Pon, larak ngono wong ming. Bagong kok dadak dadi Bathara Guru barang. Aneh-aneh ngesel-ngeselke. Lho, iki delok iki. Sih. Ana Kresna kok kemringet kaya ngene iki. Mergo ngoyak kowe. Ngapa ya kowe? Wah, Werkudara Wisatriya kon ngoyak kere. Wis ngene akon ya sapa? Ora ana wong akon kok. Masa nyocok nganggo kuku pancen aku lho. Pukulan Bathara Guru karo pukulan Rada karo pukulan Nyoma Dipati kon tindak mrene Bagong. Nggih. Pukulan ono apa Bagong? Sinuwun Kresna dawuh sandhangane kan maringke kula. Wong kok senengane gawe perkara kok ya iso wae to. Madirono. Kowe yo ngopo? Sesak. Mbok akon apa piye kok njoroke bokong ngono. Lah rak ngono.
Lho, iki gareng durung salin. Empun. Wes. Wes sembrana ulun wis rada tenan. Oh, nyuwun ampunten, Bu, nyuwun ampunten. Lah ketoke kaya pincang-pincang dengkulmu. Wis Bathara Guru gek dawuh apa? Ya mung ulun titip karo Atmaja, Atmaja kita luwe-luwe ing kendugal kewarisan Wisanggelan Antasena. Aja pisan-pisan darbi niat ingkang sayekti mengko bakal bisa miradati marang kodrating dewa. Iye, pun saken dawuh sembah kula ngendharaken jengkar paduka apa kulun? Ya, kula. Wis kanton Padang kana negara Ngamarta ning kae kok rantak-rantak lakune Kyai Prabu Dirudana karep menyang endi? Wah, ta iku rawa mesti arep gawe geger petukno singkirno. Yo. Madangi jagat tumunguk-munguk paneng sapucak ing wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung-gunung Daya pun paripurna den. Ya. Piwit Purwa Madyawusana, sekedhik kemawon mboten wonten alangan setunggal penapa rancak lancar. Mugi-mugi panjenenganipun ingkang amengkugati pinaring ana barokah tansah amanah mangku sagung para kawula dasi. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudrajaning kang ratsuh brastha kaping 10 dharmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara.